Wis lagi. Jarine karo Mas mau iki kon nganu sih. Kon ngajak misek selama 1 jam sampai 2 jam. Nah, bariku engko langsung oleh bisa nih apa-apa. Iki bro. Iki cok misek ya toh bro. Barokah, Mbak. Dari Allah yang nggak mau disebut barokah itu ada rezeki nih. Ini jerang es teh tenan kula iki San. Tenan. Iya iki. Intel. Tenan iki San. Alhamdulillah. Wah syukurillah. Allah enggak turu bro. Enggak turu bro. Allah mboten sare. Gusti Allah mboten sare. Piye Jen, sampean demen ra? So nyerang es teh ya le. Kita lagi nyerang es teh le. Nah, sip. Sahabat. Amin. Wah, sampean main buka. Oh. Ah, mlebu le. Sampean arep mlebu. Wis main ndang nyerang es teh nang kalian. Wis iki kan ngendi bolo? Ki ada apa bolo iki? Bolo, Ki ada apa ngene iki? Ndok kembar. Iya, ada ndok kembar. Udah kayak nglumpuk iki berarti. Nglumpuk nek kene. Iki. Bolo. Iki nyerang es teh. Iki sembarang hasil kalir apa sire. Sing paling penting ndi, Bos? Penting ini bolo. Oh. Ini nyerang es teh kok. Sing iki. Iku lek sing set diwe apa bolo? Sing ndi bolo? Sing sar kuwi. Jar kene. Heeh. Barang kalir oleh iki. Iki apa? Diweki gandek. Sing penting iki. Ya. Karo iki ndok. Wes. Lendoke ndi bolo? Ndoke. Yo ndoke wong kene kene. Oke, baik. Iki terus iki dicopne apa gak? Capne bolo. Kuat apa ora? Alah, Kuat ra kuat. Ngene iki. kuat lah di dhuwit. Ra kuat lah di dhuwit lho bolo. Konone kuat mosok barang ketok ngene iki sing gak ketok nyawang gak ketok aku itu bro. Kowe kuat ta barang ketok mosok ra kuat. Oke, baik. Yo, sampean kene ndi wi? Ndi iki dicen iki iki. Ndur kono gak oleh talange. Ayo. Kene kono. Ayo le manggil le, papa le. Lho gak suka aku ngono iki. Iki mau main munggah. Yo gak to kulkas sik. Simpel lho. Tutore yo ngerti lho iki carane ngunggane. Mare iki lek mau dijunjung iki keri gebuse iki. Keri magan. Iki keri iki sik. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ndi mek kahanan, Bos? Hah? Apa ndi? Ah, abot kahanan. Magan. Iki abote ndang mari kok abote. Kahanan. Pi. Pasporte no. Tak geder Mas. Oh. Cek bolo. Iki saya bolo sementara. Nah, abote kene ane semari. Iki wis gak abot. Sing abot ora di dhuwit lho, Bos. Iki kene ngendi iki sire iki? Ya, lagi saya. Oi. Itu kakele. Oh, buat kayak dulu sih, tak kena dulu ya, Bro. Kira mau rat kayak dulu, dia ndak teko cocokane. Ini kan menunggu ya. Bro. Ayo le, panggil le. Bismillah. Meh, Sidra pinter ya. Nek ndi le?
dicesek lagi. Jadi saat ini yang pas loh, yang mending loh ya. Kayak gini ya, Bone. Ya, bisa. Oh gini. Oh iya, kayak gini ya, Bone. Jajal sampean cop nih. Ada tindak nih. Hah? Ada tindak nih. Ya, titip nih terusan. Ini menyalawi. Ngomong. Bu, jajal buka bol. Oke. Iya, Bola. Bisa nyerang es teh rong, Bola. Happy birthday. Bisa nyerang es teh. Ya, kowe kok nggak tiyai? Apa le? Oh iya, Bola, sik Bola. Talan sik iki. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga awet. Awet. Amin ya rabbal alamin. Bolo-bolo so butuh es barang rene gratis. Itu nyerang es teh sing kuci cidro, wis langsung gas. Rene, password-e tak order masuk. Ayo le, wangi le. Suara teman. Ayo. Oh, paten sih. Bukan benar ini.